Astagfirullah. Jenengan niku tasik napa niku? Kula tasik ngobati bojo kula. Amit nggih. Jenengan niku sinten, Mbah? Niki Oh, Mbah kayak sing kenane ngobati Nduk bojo ini. kula. Saya minta semen itu kan tak kasih uang untuk apa? Untuk ngobatin bapaknya dibawa ke rumah sakit. Loh kok malah sampean ini dibawa ke dokter dua kali. Dokter sama, dokter yang satu dan yang satunya lagi sama bilangnya. Kalau suami saya tidak ada penyakit apa-apa. Ya sama aja profesinya beliau sama saya, apa bedanya? Iya, jenengan soalnya dukun penipu. Oh. Ngalih, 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 ngalih. Ngalih, kami. Loh, apa, Mbak? Bojomu iki jane lorone ora sae ini lho. Lah piye, Mbak? Iki enek Kena apa? Iki enek sing jalar. Apa Bojomu kuwi, iki kena Mbak? santet. Abot iki bojomu iki. Aku bolak-balik nambani ya sik iki. Piye to, Mbak? Loro kaya ngene. Ora iso nambani to, Mbah? Cangkemmu meneng wae. Cangkemmu meneng wae. Allahumma salli ala sayyidina habibina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa ni'matillah, wa la khawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah. Keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawaddah, warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan soleh. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Di malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa berdoa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran selawas-selawas sing welase Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku semuanya, berbuat baik itu tidak hanya cukup dengan berniat berbuat baik saja, tetapi juga harus disertai dengan keikhlasan dan kesabaran. Karena Sabar dan ikhlas itu adalah salah satu bentuk rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah dan juga rasa tanggung jawab kita sebagai manusia. Kita berbuat baik itu harus benar-benar pahala. Sebagai halnya sekarang ini kita mau datang ke salah satu rumah warga yang katanya sakit karena saya, padahal beliau tidak ikut pengobatan saya, padahal beliau itu juga tidak ikut rukyah saya dan tidak ada hubungannya sebenarnya dengan saya. Beliau sakit ya benar-benar karena beliau sendiri. Mungkin panjenengan ada yang belum tahu apa yang sebenarnya terjadi, tapi yang sudah mengikuti channel YouTube saya sudah paham lah kejadiannya karena ada runtutannya. Nah, terkadang orang itu hanya melihat hanya pada hasilnya, tapi tidak pada prosesnya. Padahal prosesnya itu panjang. Itulah yang terkadang jadi salah paham. Jadi saya jelaskan bahwa beliau itu datang ke pondok, intinya tidak percaya, tergiring opini oleh si badut merah itu dan menganggap saya penipuan. Beliau datang ke tempat saya marah-marah, terus akhirnya jatuh, akhirnya beliau kena stroke. Nah, pihak keluarganya mengira saya yang membuat sakit, dikira pengobatan di tempat saya terus jadi sakit, padahal enggak. Tapi ya nggak apa-apa, yang kita pikirkan sekarang bukan keluarganya, bukan siapa-siapa. Yang kita pikirkan orangnya. Yang kita pikirkan adalah orangnya yang sedang sakit. Kita punya tanggung jawab ketika ada yang sakit itu kita bantu. Ya walaupun kita ketika mau membantu tetap dianggap nggak baik, tapi ya nggak apa-apa. Namanya orang, sebaik apapun orang, yang namanya orang nggak suka pasti ada. Tapi kan kita kembali lagi melakukan kebaikan itu karena Allah, bukan karena orang. Oke, langsung saja kita ke sana. Jadi saya harap panjenengan semuanya bisa paham dengan apa yang saya lakukan, bahwa saya berbuat baik ini bukan untuk orang-orang yang nggak baik, tapi untuk orang yang sakit, ya gitu aja. Karena saya yakin setiap kebaikan itu pasti akan mendapatkan balasan dari Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ingat, Allah saja ketika hambanya itu kafir tetap dikasih makan, hambanya nggak menyembah tetap dikasih rezeki, tetap dikasih kesehatan. Kita hidup harus dengan sifat-sifat Allah, Rahman dan Rahim, harus dengan kasih sayang. Oke, monggo ikuti saya. Ini beliau ini kita obatkan ke dokter, nggak mau. Tanya juga nggak ada penyakitnya. Iya, ya kita bantu, beliau belum mau. Tapi kita harus tetap menjenguk, namanya orang sakit. Kita harus tuntas gitu loh. Karena bisa jadi ini adalah ujian Allah kepada kita tentang niat baik kita ini benar-benar ingin menolong seseorang atau enggak. Saya punya perasaan seperti itu. Ya. Karena ingat ya, kebaikan itu memang butuh keikhlasan dan kesabaran. Dan setiap orang yang berbuat baik itu akan diuji gitu loh. Ya, baginda Rasulullah saja diuji. Astagfirullah. Gitu. Astagfirullahaladzim. Kok malah ngeten tuh? Ya itu loh, banyak kok sama mbah e. Kayaknya apa itu? Ibu ewe. Iki lho, karo mbah e lho kan iki. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbah. Bu. Nggih. Monggo pinarak. Jenengan niku tasik napa niku? Kula tasik ngobati bojo kula. Amit nggih. Nggih, monggo. Jenengan niku sinten, Mbah? Niki. Oh. Mbah kenane ngobati bojo kula. Lah nggih, lah niki tasik napa jenengan niku? Nggih, niki tasik ngobati bojo kula. Masih ngobatin suaminya, lagi ngobatin suaminya. Ningali-ningali griya-griya riyen iki. Ngobatin gimana? Ningalin rumah kelihatan segede ini kok dilihat apanya toh? Ya mungkin ini kan sakitnya enggak, apanya sudah enggak enak ini. Awalnya nggak enak pripun ta? Ngeten lho, Bu. Jenengan itu kan saya udah bilang bapaknya itu cukup dibawa ke dokter. Iya. Bapaknya itu dibawa ke dokter, diobati sama dokter, kayak gitu loh. Iya. Ngoten loh, Bu. Kemarin itu sudah dibawa ke dokter, tapi kata dokter tidak ada penyakit apa-apa di dalam tubuh suami saya. Iya. Terus saya manggil mbahnya ini untuk ngobatin suami saya. Kan ada dokter itu kan ada macam-macam toh, Bu. Ada dokter spesialis, ada dokter dalam. Harusnya dibawa ke dokter, diperiksa. Kan rumah sakit nggak cuma satu, terus dokter juga nggak cuma satu gitu loh. Saya minta semen itu kan tak kasih uang untuk apa? Untuk ngobatin bapaknya dibawa ke rumah sakit. Loh, kok malah sampai ini Dibawa ke dokter dua kali. Dokter sama, dokter yang satu dan yang satunya lagi sama bilangnya. Kalau suami saya tidak ada penyakit apa-apa di tubuhnya itu. Terus sekarang jenengan saya tanya, saya mau mendoakan beliau, ya kan? Saya mau membantu beliau, saya mau ngobatin beliau, sama jenengan nggak boleh. Loh, kok malah jenengan ya sama aja profesinya beliau sama saya, apa bedanya? Iya, jenengan soalnya dukun penipu, terkenal dukun penipu. Kalau mbahnya ini asli dukun. Kalau saya nipu tuh loh, siapa yang saya tipu itu? Saya itu loh doain. Saya percaya sama jenengan. Jenengan Yes, memang itu dukun penipu. Kalau mbahnya ini asli dukun. Oh, namanya saya doain pakai Al-Quran, pakai sholawat kok saya nipu. Nipunya ndek mana? Terus sekarang sampean ini ngundang beliau ini buat apa? Saya tanya. Ya buat ngobatin suami saya. Wis sembuh. Sembuh diobatin. Ya ini masih proses pengobatan. Sepenting nggak usah lah. Ibu itu kalau berdoa itu langsung kepada Allah gitu loh. Sampean itu mending berdoa itu kepada Allah dengan cara apa? Bersedekah, dengan cara berdoa, menggunakan sholawat kayak gitu. Bukannya malah kayak begini. Malah sampean iku penipu. Sampean nyapo rene neh tuh. Loh, saya kesini mau nengok kok. Saya sini mau nengok suami jenengan. Mek ganggu wae, ganggu. Bojoku iki lagi diobati, sampean ku jok ganggu. Sampean pinarak kono dhisik. Iki mbae ben ngobati bojoku dhisik. Sampean tamu, sampean lenggah kono dhisik. Sampean teni neng kono. Sampeyan iki jane sapa? Saya ini ganggu aku ngobati iki jane ngopo iku? Mboten kula niku mboten ganggu mboten. Jadi gini loh, Pak. Jadi beliau ini kan kemarin datang ke tempat saya. Nah, setelah itu beliau itu sakit gitu loh. Nah, beliau ini minta tanggung jawab sama saya. Ya saya bantu. Bukan karena saya nyakitin beliau, saya bantu beliau untuk ngobatin suaminya. Saya minta kemarin itu dibawa ke dokter kayak gitu loh. Lah ini mohon maaf, kula mboten napa-napa, jenengan monggo kersa, itu haknya beliau panjenengan berdua. Monggo, saya ndak ganggu, silahkan saja. Cuman maksud saya itu lah uang yang dari saya itu kan tak suruh buat ke dokter kayak gitu. Kalau mohon maaf nggih, Pak, jenengan nggih pengobatan saya juga iya sama, saya juga mendoakan seseorang kayak gitu. Cuman maksud saya itu kok beliaunya nggak percaya sama saya, terus malah nuduh saya nipu kayak gitu. Ya wis, nggak masalah lah. Ya, saya harap emang nggak percaya sama jenengan. Ya percaya itu hanya kepada Allah memang, Bu. Penipu, terkenal penipu. Ya. Kalau mbahnya ini asli dukun. Ya. Makanya saya manggil mbahnya ini buat ngobatin suami saya. Ya kalau memang sampean melakukan seperti itu ya monggo silahkan, kita nggak ikut campur. Itu haknya jenengan. Cuman ya kalau ada apa-apa terus sampai nanti nggak punya apa-apa ya itu tanggungan jenengan kayak gitu loh. Nggih jenengan kalau mau masih di sini nggih monggo pinarak, kalau cuma ganggu monggo jenengan pulang mawon. Sampean sudah saya nasihati seperti itu, sampean nggak terima ya sudah nggak apa-apa. Kita tunggu aja, Pak. Kita lihat apa yang beliau lakukan itu. Saya boleh lihat, Bu? Saya nggak akan ganggu kok. Saya cuma pengen tahu aja. Ya, kalau cuma pengen lihat, monggo. Kalau ganggu, silahkan jenengan tunggu tang mriku mawon. Itu aja. Terus itu aja. Tolong ambilkan air putih, Mbak. Monggo, Mbak. Misi. Oh, bilahi. Ngalih. Ngalih kami. Bojomu iki jane lorone ora sebaene, Nduk. Lah piye, Mbah? Iki enek kena apa? Iki enek sing njalari. Bojomu iki kena santet. Lho, kena santet, Mbah? Iya. Sapa kuwi sing nyantet, Mbah? Wah, aku sik urung iso iki ngarani sapa-sapa ngono urung iso, Nduk. Lah terus piye, Mbah? Wis aku nyuwun tulung ning sampean, Mbah. Pokok bojoku iki iso mari, Mbah. Santet apa kena sate, Mbah? Iki santet. Aja dolanan reno-reno kowe karo aku ya. Enggak, tak kira krunguku mau kena sate, maksud tak kira lek sate. Wis sampean iku aja ngesro ae. Enggak. Sampean ku nang kene mau. Mek arepe ndelok to. Sampean lek ngesro ae wis. Sampean ngalih ae. Aku wis tuwek. Aja ganggu aku ae ya. Mboten. Aku rene, Mbah, butuhku tulung. Aja nesu-nesu engko cepet tuwek. Aku nyuwun, Mbah, bojoku pokoke iso mari, Mbah. Iya. Imu krunguku mau lek kena sate ngono iku. Oh. Budek ya kowe. Kowe ngendel-ngendelno wis diceluk Gus ya. Mboten. Kita kula mau ki mireng ngene iku lek kena sate ngono, Pak. Alah, Mbah, iki tak kira lek Gus tukang ngapusi, Mbah. Iya, lek aku tukang ngapusi anceno. Tapi kan ya. Iya, Mbah. Kok tambah pucet ngono ora kok tambah mari no. Itu kelihatan tambah pucet badannya. Wis sampean niku menengo ae sampean niku. Gak usah kakean ngomong sampean niku. Bojomu iki iso mari. Piye, Mbah, carane? Aku iso marekno. Pokok aku nyuwun tulung karo sampean, Mbah, bojoku ampe iso mari. Abot iki bojomu iki. Aku bolak-balik nambani ya sik iki lho. Piye to, Mbah? Loro kaya ngene iki. Ora iso nambani to, Mbah? Cangkemmu meneng ae. Wis, Mbah, gak usah ngrungokne aku sik ketombo. Kuwi aja dirusoi. Wis, Mbah. Ngerti awakmu? Gak usah dirungokno, Mbah, omongane wong iki, Mbah. Santet apa, Mbah? Wah, iki lawangane abot iki. Abot disangga bareng apa piye, Mbah? Tak ewangi gotong lah abot. Pun, Mbah, kula pokoke nyuwun awakmu kok cerewet ae. Ngalih. Nggih, Mbah, nggih. Wis sampean ku jok omong ae, sampean ora. Enteni nek kono, sampean ku tamu. Nggih. Mbah emang ngomong jarene abot, lah abot tak ewangi gotong maksudku. Pun sampean mboten usah kakan ngomong, sampean pinarak mriku, sampean niku tamu. Ngene lho, Nduk. Wah, pripun, Mbah? Bojomu ki iso mari. Nggih. Tapi ya ono syarate iki. Syarate napa, Mbah niku? Ya. Siji. Nggih. Aku golekno pitik sing urung ngendhok. Disate pitik wedok sing urung ngendhok. Disate, Mbah. Nggih. Nggih, pitik, Mbah. Terus napa malih, Mbah, syarate? Cangkemmu kok dongap tanguk karo wong gerang. Karepmu piye? Mboten, maksudnya golek, maksudnya suruh cari ayam itu mau buat apa? Mau disate? Dingkung. Dingkung. Saya itu tanya loh, Wis wis Mbak. sampean menengo, sampean menengo. Ojo ngono. Mas, Sampean saya aja itu ganggu, tanya, bojoku maksudnya diobati. Wis, iya, sampean menengo. Muga-muga ndang mari. Maksudku kan mbaknya tadi kan butuh ayam. Ayamnya itu mau dipotong, disate apa piye ngono lho, Mbak. Wis. Orang tanya Awakmu kok. ojo akeh ngomong, ya. Nggih. Lek seneng ndelok, lek gak seneng Mboten, kula remen ningali. Sampean aku tak ngobati. Iya. Ya. Nggih. Nggih napa malih, Mbah, syarate lintune niku? Ayam terus minyak. Nggih. Ini minyaknya sing apik ya, sing larang. Nggih, Mbah. Karo menyane ya menyang sing apik, Nggih. Menyan Arab. Nggih. Api joget ya, Mbah? Ora, awakmu iki jane karepe piye? Mboten. Tempiling, Mbah. Eh? Mboten, tak pikir Ora. Awakmu sir nantang gerang apa piye? Mboten, Mbah. Wis wis awakmu Mboten, ngaliyo, mboten, ngaliyo wis lek ra seneng ngaliyo. Mboten. Sampean aja Aku ganggu. Konsentrasine aku wis Mbah gerang iki. kapok. Tak kira lah apik niku iso joget. Lah mong kon golek menyan sing apik, minyak sing apik, pitik sing apik, joget apik. Wis Ngono lho. wis ora usah ganggu. Iya. Meneng ae. Aja ganggu konsentrasine Mbah iki nambani Mboten. bojoku. Aku yang pengen roh, wong jarene roh oleh. Terus pripun, Mbah? Syarate niku lek pados enten pundi? Awakmu lek gak iso golek, Nggih. engko sing golekno bae. Nggih. Pun kula pasrah mawon kalih jenengan. Iya. Aman dibujuk kok pasrah dosa. Sampeyan jok cerewet, sampeyan jok kakean ngomong. Lho sampean bojone ganteng ki mbae tuwek, wong sampean pasrah karo wong tuwek. Wis to, sampean jok cerewet, jok kakean ngomong, sampean meneng ae. Sampean ning kene iki tamu. Oh, lain. Oh, Bah, ora mateng bojone sampean iki, Mbak. Dibong ngene, Mbak. Wis to, jok kakean ngomong sampean. Lah delok bojomu malah diasepi kaya iwak asep e. Iwak asep kae enak, Pak. Sampean ku tamu kok kakean ngomong. Gus, awakmu nek mrene, lek sire ganggu, Ora, Pak. ojo mrene. Nggih. Ancen kula Awakmu agus. sir njajal aku apa piye? Mboten, namung ningali mawon niku lho kok diasepi kaya iwak. Aku mare tau mangan iwak asep piye enak, Mbah. Ojo ngono. Mboten, mboten. Nggih. Wong ki apike kan seduluran. Nggih, kula nggih ngaten. Pak. Nek awakmu ganggu ngono ki gak ngejak seduluran niku. Mboten, kula namung ningali nyapa ta. Ngono nesu tuwek kok sampean kok. Tuwek lho Ora sampean. nesu. Nggih. Aku ngomong sak benere. Ngerti ora? Nggih, ngertos. Nah, awakmu sarungan, gawe sorban. Tapi kok ganggu karo wong tuwek kok gak enak ya. Lah nggih, itu kula namung ningali mawon nyapa ta sampean kok sensi men ta. Tang bulan apa piye? Nggih pun Lah ngono monggo. iki piye karepmu? Mboten Kok malah monggo. terus ngricuhi aku ngono iki. Mboten pun monggo. Kula tak ningali mawon. Usah dirungokne omongane tiyang niku, Mbah. Ngerti apa ora awakmu di anu ki? Nggih. Mari niku mengke. Loh, aku ki nambani wong ora pisan pindho, mesti marine. Mesti mari. Heeh. Sampean pangeran ta? Loh, Sampean Tuhan iso mestekne wong wong sakit bakal mari. Tuhan iki ya sapa Tuhan iki? Pangeran Gusti Allah nika lho. Sampean niku arane ndonga, lah ora ngerti pangeran terus ndonga ning sapa? Aku ya ndonga ning gene Sapa kok ora ngerti pangeran iki? Ning setan ta? Setan nyeluk kancane setan. Wis, saiki cukup semono wae. Ya. Awakmu menengo. Kula nggih mendel Aku tak enggak ngobati tau. sih. Lah nggih monggo. Pasti mari kaya. Tiba malahan, Mbah, Mbah. Pinten, Mbah, telase syarat niku wau, Mbah? Pinten-pinten? Iya, ini Nduk ya. Nggih. Aku kek ana dhuwit 5.000. Wes syarat-syarate tak tukokne. Nggih. Tapi niku lek syarate pun asal, bojo kula mesti mari to, Mbah? Mesti mari. Aku jamin. Nggih, Mbah. Nek ngoten. Sampeyan niku aja gampang percaya ambek wong. Kula nganu, pendhetne yatrane riyen nggih. Iya, Nduk. Nggih, jenengan tosi mriki, Mbah. Niki, Mbah, yatrane. Wis, awakmu percaya ta karo aku? Nggih, Iya. pun kula pasrah mawon. Percaya karo Gusti Allah, Bu. Pokoke bojo kula saged mari. Percaya. Awakmu nggak usah ngriduh ae. Awakmu menengo, awakmu ku tamu. Percaya karo Gusti Allah, ora kok malah percaya karo menungso. Jane awakmu iki Mboten. iki sire. Mboten lho, jenengan mau lho matur kalau sampean tuh bilang tadi pasti sembuh. Lho emangnya sampean itu siapa kok bisa memastikan orang bakal sembuh itu? Aku dukun sing wis kondang. Ya sekondang-kondangnya dukun ya manusia, bukan Tuhan. Jadi ya, jadi kita itu ndak bisa memastikan seseorang itu sembuh pasti. Apalagi minta uang 5 juta terus nanti pasiennya pasti sembuh loh. Belum pasti. Yo. Belum pasti. Kabeh kuwi mung sak rono, mung sak denmo. Ngene lho Gus. Ikhtiar mawon. Ngene Gus. Sesuk ae dibuktekno. Ya. Sampeyan iki dudu pangeran, sampeyan iki dudu Tuhan, sampeyan iku menungso. Jadi ora usah mastek-mastekne lah. Kula lek memang sampeyan dongane nggih monggo kersa lah. Tapi lek sampeyan matur pasti, di dunia ini nggak ada yang pasti. Kita itu hidup di dunia ini hanya sekedar sebagai wayang, bukan dalang. Dalangnya itu hanya Allah, Tuhannya itu hanya Allah. Yang memastikan itu hanya Allah. Kita itu nggak bisa memastikan. Sebabnya jenengan itu seolah-olah ini menyesatkan nih. Sampeyan itu menyesatkan. Sampeyan ini lek sesat-sesat dewe lah, tapi nggak usah menyesatkan orang lain. Kayak gini sampeyan itu menyesatkan sebenarnya. Aku sih aku tombo, Gus. Tombo ini kan donga, namung sarana, tapi nggak iso dipastekno. Lah sampeyan mastekno kok. Mastekno lek mari kok, ngoten lho. Ya monggo kersa lah, tapi kula suwun jenengan ndak usah mengaku Tuhan lah, ndak usah sampean itu. Sapa sing ngaku Tuhan? Lah sampean mastek-mastekno iki padha karo sampean nganggep lek sampean iku pangeran, lek sampean mastek-mastekno. Aku wis muni ngerti. Aku yo wani. Muni mari, Gus. Ngertine sampean kon ndi aku takon. Ngertine sampean kon ndi? Dari mana? Tentengi. Ya tadi sampean bilang katanya berat. Loh. Kayak gitu. Terus sampean tadi bilang beliau itu disantet. Santet, tanda-tandanya santet itu apa? Kayak gitu ya. Wis genah, Gus. Apa? Aku wis toro anu aku wis nek jero batinku wis ngerti. Iya. Apa yang sampean ketahui? Ya. Kena santet. Iya. Lah iya, apa yang sampean ketahui? Apanya? Santetnya kayak bagaimana? Tandane piye? Sakit yang diderita pasien itu jelas kena santet. Jelasnya dari mana? Saya nggak ngerti. Sampean tuh ngomong dia jelas kena santet dari mana? Gini loh. Apanya? Gini loh, Gus. Ilmunya kan sendiri-sendiri. Iya. Iya lah. Iya. Ya makanya saya minta penjelasan jenengan, ilmunya jenengan yang memastikan beliau ini kena santet itu dari mana? Karena setahu saya, ya, ilmu eroh seorang winara itu tidak boleh diberitahukan. Nggak semua yang kita tahu itu boleh diberitahukan. Kalau kita memberitahukan sesuatu hal yang siri, ilmu itu akan tambar. Saya juga orang Jawa. Saya orang Jawa, ilmu saya juga banyak ilmu Jawa. Jadi menurut saya aneh lah kalau zaman itu belum ngobati terus sudah bilang ini kena santet, terus sampean sudah minta uang, terus apalagi sampean bilang kalau ini nanti pasti sembuh. Ya sampean kalau mau berusaha ya berdoa ya silahkan, tapi apa yang sampean lakukan itu menurut saya lucu aja, kayak gitu aja sih. Gini dulu, sekarang ya, saya kan dimintai tolong. Iya. Nggak ada urusan sama situ. Iya. Iya. Ya sudah, saya pun juga nggak ikut campur kok. Nah. Saya hanya sekedar memberikan saran, saya hanya memberikan apa yang saya ketahui. Saya cuma nggak mau beliau itu tersesat. Loh, Bu, saya ngomong sama jenengan itu biar sampean itu nggak tersesat kayak gitu loh. Sampean itu biar nggak jadi orang yang sirik kayak gitu aja sih. Alah, kula mboten percados kalih jenengan. Kula tetep percados kalih Mbah. Ya silakan jenengan percaya sama beliau. Saya juga nggak minta jenengan percaya sama saya. Saya cuma minta jenengan itu percayanya kepada Allah, bukan kepada orang, bukan kepada siapapun, tapi kepada Allah. Makanya saya tak kasih uang itu untuk berobat bapaknya ini ke dokter kayak gitu loh maksud saya. Nggih, uang saking jenengan niku kula Terus sampean ke dokter malah ke buat dukun. Berobat ke mbahnya ini supaya suami saya sembuh. Wis. Intinya kan jenengan nyukani uang ke saya itu buat berobat suami saya supaya sembuh toh. Lah ya sekarang ini saya pakai buat bayar mbahnya ini buat ngobatin suami saya supaya suami saya sembuh. Sampean sekarang kalau minta uang ke saya lagi nggak akan saya kasih. Nggak akan saya kasih lagi. Karena saya berharap kemarin itu uangnya untuk berobat ke dokter. Kalaupun ke dokter yang satu, ke satunya dan lain sebagainya, atau ke kiai lah kayak gitu, atau ke perukiah atau ke siapa lah kayak gitu. Bukannya seperti ini. Dan maksud saya uangnya itu kalaupun nggak sampean gunakan untuk ke dokter ya untuk beli beras untuk anak-anaknya sekolah sampean kayak gitu, bukannya sampean malah kayak begini. Kalau kayak tahu kayak gini mah saya sudah nggak mau bantu lagi kayak gitu. Nggih, Mbah. Wis, Oh, yo, saiki ngene ya. Awakmu karek percaya karo mbahe, Nggih, kula percaya sekali jenengan. apa Mbah. Percaya karo Gusti? Kula percaya sekali jenengan, Mbah. Soalnya niki dukun dukun tukang ngapusi, Mbah. Lek awakmu percaya karo mbahe, Nggih, yo Mbah. Ngene. Nambani mbah. Gusti kongkon tunggu. Ben ndak ganggu. Nggih, Mbah. Ya. Monggo jenengan pinarak riyin. Jenengan tosi mriki. Mbah, kula tangkep, Mbah. Niki wau pira sing jenengan kan bojo kula kan kenging santet. Iya. Niku sinten sing nyantet, Mbah? Ngene, Nduk. Aku sik urung iso mastekne. Nggih. Iya ta? Nggih, Mbah. Awakmu sabar ae. Nggih. Ya, engko syarat-syarate kuwi wis wehne. Wah, aku sing belanjane. Sesuk aku tak teko mrene. Nggih. Ya. Nggih, kula niku pokoke pasrah kaliyan jenengan, Mbah. Pokoke bojo kula kersane mari. Iya. Kula Wis. nyuwun tulung sanget nggih, Mbah, kaliyan jenengan. Iya, Nduk. Aku sing bakal marekne. Nggih, Mbah. Ya wis, ngene, Nduk, ya. Nggih, Engko Mbah. dhuwit sing mbok wene aku iki tak belanjane. Nggih. Besok aku tak rene neh. Nggih. Ya. Nggih, Mbah. Nggih. Bu, sampean niku kula paringi arta niku tak kon nggih berobat ning dokter apa ning kiai apa ning perukiah ora kok malah kaya ngono. Terus sampean niku lho, Bu. Ngoten niku sirik sampean niku. Sirike napa? Sing pertama tiangnya mastekne. Orangnya memastikan kalau pasti sembuh. Enggak ada orang yang bisa memastikan kejadian yang akan datang itu enggak ada. Terus bilang kalau kena santet di sini banyak setannya. Cara ngusirnya itu gampang. Sampean rajin sholat, sampean amalkan sholawat, sampean baca Al-Quran, hatine Wis, sampean tenang iki gitu loh. Wis iki nang kene aja kakean ceramah. Wis sampean mulih ae. Sampean ku kakean ceramah tok. Wis sampean mulih. Niki kula matur kaliyan jenengan. Jenengan tampa nggih monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Sampean mengko akhirnya nyesel ngoten niki. Sebab apa? Mboten. Sampean itu nanti rugi dunia, rugi akhirat. Bayangkan, sampean itu harusnya berbuat yang baik. Ngusir setan itu gampang, baca Al-Quran, sholat, hatinya yang sabar, Mohon ngoten lho. jenengan pun mboten usah kakean ampang pun jenengan wangsul mawon pun jenengan wangsul. Oke, saya pulang, nggak usah dorong-dorong saya, nggak, bukan muhrim saya sampean. Sampean tuh nggak muhrim sama saya, jadi nggak usah megang-megang saya, nggak usah megang-megang saya. Kamu itu. Kenapa enggak? Kok malah ngundang dukun toh mbaknya itu? Mangkane, Gus. Kok malah Kula nggih ngundang bingung. dukun tah? Lemes kula ningali. Dan astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kok malah ngundang dukun loh mbaknya itu, bukannya astagfirullahaladzim. Dibantu rukiah nggak mau, malah dibantunya. Ada orang Ngedoain dengan sholawat, dengan Al-Quran, dengan madu dan bidara yang sudah ada tuntunannya dalam Al-Quran. Katanya nipu sama orang yang dikatain pasti begitu, dukun, jelas-jelas dukun malah percaya. Nah, aneh orang-orang kayak gini nih, astagfirullahaladzim. Tapi ini tugas kita juga loh Pak untuk mendoakannya. Saya sampai mau terbawa emosi saya. Ini nanti pasti ada hal-hal yang lainnya lagi yang ini masyarakat ini perlu disadarkan kalau kayak gini nih. Jangan sampai tersesat dengan hal ini kayak gini nih. Repotnya sekarang, zaman akhir zaman itu yang baik dibenci, yang nggak baik malah dipuji-puji. Akhir zaman kayak gini, astagfirullahaladzim. Mbaknya ini tersesat loh ini karena apa ya, menganggap dukunnya ini baik loh. Astagfirullahaladzim. Kita doakanlah. Tapi saya akan tetap terus berjuang insya Allah sampai beliau ini sadar lah, jangan sampai disesat-sesatkan gini. Kalau bukan kita siapa lagi? Harus mengalahkan ego ini. Jangan sampai. Nanti kita besok kapan sini lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mohon doanya untuk saudaraku semuanya. Semoga kita diberikan kesabaran, ketabahan dan keikhlasan. Amin. Dalam membantu saudara kita. Amin. Kita yang mendoakan dengan sholawat, dengan Al-Quran dikatakan dukun nipu yang seperti itu, yang nggak ada manfaatnya kayak gitu malah dibela-belain. Bela-belain. Aduh. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.